Sugiyane Poro Lega, Poro Tamu Kakung Putri, Poro Wakani, Sinarengan Kadang-kadang, Mutiara Nada, Kami Jusakeng Raket, Mbalong Ponorogo, Badi Kalau Temakan Setunggal Mbokos Setunggal Poro Widubati, Kang Badi Paring Pangli Purwoten Ngarso, Diko Sami. Kami Witan Ingkang Ngagem Para Bulan, Monggo Kepada Ngujuban Yang Penjibun, Mbak Arum Indriana, biji saking biting Purwantoro Wonogiri. Nggih, dipanggil Mbak Arum. Nggih, mang aslinya namanya Arum Indriana, karena dia tetangga saya dekat sekali, jadi saya lebih tahu. Cili aneh nih gulu, saya ngedusi gulu. Saya itu lama-lama buka wadi. Zaman cili nih gue maksudnya saya umur 3 tahun nih gue, saya biasa ngedusi nih gue gulu. Ngiyami kok ngedusi, ngiyami. Ngedusi kena sih gue. Ya angge, bahasannya keliru loh, anu yusuk toh an. Gie. Aja buka wadi ya mas. Ingkang selajengipun. Menikah orang bedulan babaran deh kok babaran ya pas loh ini sebenarnya bahasa ini gak bahasa Purwokerto Cilaca Kebumen dan lain sebagainya oh iya yeh menikah Mbak Rawulan saking Tadung Balong Ponorogo menikah saya gadis status diakui negara aku ya saya gadis sama nah oke nah Mbak Ana niku saya SMP iya sampun manak ping telu cah cilik ning Wedren sakniki cara sapine sapi kacang weton jeruk jeruk niku nderek Bandar kula sampun SMA sakniki kok sampun SMA nggih bunda nggih mana pinter mak? Sampun mana akeh? Oh anak akeh. Ye, makatan pinter pangan saking Poro Widubati Mutiara Nada. Sugeng lega, sugeng kapirsani ngantos pari purnane bahargia. Mutiara Nada KM Rintang Audio.